Lamihi lan iku setengah saking dawuhe Imam Junaid aidon hale maneh dawuhe Imam Junaid neh ya aturuku utawi pira-pira dalane wusul kulluha ya sekabehane turuk iku masdudatun din buntoni alal khalqi ing atase para murid ilaman kejaba wong iktafa kang anut ya man isra rasuli alaihi sholatu wasalam anut ing burine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Imam Junaid kabeh dalane wusul maring Allah taala iku dibuntoni kabeh kanggone para murid-murid, kanggone para santri-santri, kanggone para menungso. Kejaba dalane wong kang gelem anut maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegese anut Kanjeng Nabi piye? Anut maring sunnahe Kanjeng Nabi, gelem nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi. Jadi ucapane Kanjeng Nabi ya dienut, pengendikane Kanjeng Nabi ya dienut, tindak lampahe Kanjeng Nabi ya dienut. Mula wong sing gelem anut maring ucapan pengendikane Kanjeng Nabi, gelem anut maring tindak lampahe Kanjeng Nabi, dalan wusul maring Allah taala iku ora bakal dibuntoni. Lho menungso jare wong Islam, tapi kok ora gelem anut maring Kanjeng Nabi. Senajan iku wong Islam, senajan iku ketunan bendina, sregep ngibadah bendina, tapi kok ora gelem anut maring sunnahe Kanjeng Nabi. Ya. Ora gelem nglakoni perintahe Kanjeng Nabi, ora gelem anut pengendikane Kanjeng Nabi, mongko dalan wusul maring Allah taala iku ditutup menurut pengendikane Imam Junaid. Jadi nek kepengin dalane awake dhewe wusul maring Allah taala iku gak ketutup, awake dhewe kudu itba dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku keistimewaane Kanjeng Nabi. Sampai Imam Junaid itu ngendikan ngono. Sampai Imam Junaid itu ngendikan ngono. Ora peduli sapa wae, ora peduli wonge model kaya piye, asal wong iku mang gelem itba maring Kanjeng Nabi, mongko dalan usul maring Allah taala gak bakal ketutup. Ora peduli sapa wae, modele kaya piye, nak wong iku ora gelem itba dhateng Kanjeng Nabi, mongko dalan wusul maring Allah taala bakal ditutup. Terus ateges awake dhewe kepengin tuk ridane Allah taala ya gak mungkin mung ketutup kok. Kan ngono. Ketutup. Iku cara pendapat Imam Junaid. Jadi intine kalau awake dhewe kepengin wusul maring Allah taala, yang pertama kita lakukan adalah itba dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.